sedulur-sedulur kang wektu iki wis migatosake karamean edi entahing budaya kirap mengeti 77 tahun kamardikaning Indonesia. Iki karana menika pengetan utawi karena paling wanjin yang menika saged kagelan awit kawontenan Indonesia iki diwonten menika sampun saged kaaturaken pasaking kawontenan menika lakonipun mengki pentas kula Joko Tarub. Nggih. Lah samenika kula mendhet lakon Madrim Sayembara. Nah menika negari Malawapati kanthi Ratu Prabu Angling Darma.